Brabang sak jempol-jempol. Nih. Ning berloro. Loh, sak jempol-jempolku ku lho. Nyok lho. Kalah jempolku. Super dor, kowor-kowor, jedor-jedor, cross. Top tenan. Loh. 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 Nak pengen ngerti petani ini kelu kelu, lu petani ini, lu nganti aku nyutingi kelu, kelu, iki sing nyemprot kelu, canggihan dengan dewi kelu, kelu kelu, iki bose melon lombok terong, apa nih, timun, brambang pari, telo, sepoi, sing gabel we kudu berguru karo Kiai Kanjeng Andi. Super dor kawar-kawar ini lho. Sing pengen belajar moro ning Gabel ketemu karo Pak Bintoro. Iki no, tambange. Jempolan ku lho kalah, Lur. Dor kawar-kawar. Duh. Gendeng apa? Super dor kowe. Asem ya petan ini. Seneng. Nyapo sampe Pak Benis payu kok. Mantap toh, Lur. 70 juta wae. Yo. Ora sombong, Lur. 70 dinyang 60 ku lho. Dinyang lah biju. Kira ki bos dos ki. Bos dos. Sing latihan dos, latihan tenang teknik dos. Juru-juruan dos, kok iki trek dos, diesel kilur. Ya petani ini, ada lur guru besar iki, suhu. Wis kene lur, selaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.